Yasraharjo panekare becik becik parantene tangkati paliasing kula pendo malah makin hamdotro rupita hang daripati Oh, pito, pito, har, dan wong sak negoro. Yo Iwang Sukmo Adilinuwih muga paring pepayung dumateng jasad kula. Yai, Yai Kincoko Podora Harjo sak tekamu Yai. Kawula nok-nok niki wonten timbalan ingkang adhawuh Pak Prabu nimbali ingkang raipun Kincoko. Sakwuse asat riwemu semelah rasamu tumuli enggal maturo Yai gage wangsulono pitakon kuiki iki badin dangu menapa kok Prabu coba mireng nokang prayoga Yai anjrah ingkang puspiturum kasliring samirono ambre om sekar gadu Mm-hmm.
aweh raras renaning driya o Yai. Yai ki cokko ndak baleni maneh kepiye Yai? Apa sida dianakake adon, adon jagung kincoko? Oh Prabu. Loh, saestu kok Prabu, saestu. Weh lah talah. Kados pundhita blabar waja cangecinencang sampun sumadya panggung rinengga minangka pilenggahan paduka sampun rumati jago kaneman nggih jago kula Yai Araja mala sampun siaga ing yuda sedaya namung ngentosi dawuh paduka Kakang Prabu. Lapun di sawung saking kasepan kok dereng katingal. Menopo kinten-kinten jago kasepan pun boten wonten ingkang saged nandingi katiasanipun Yai Raja Mala. Harak kathah to para prawira sentanane praja kang Dikdaya dukdeng samaladeng ingkang pantes kinaryo jago kasepuan nang anangi ngantos inggo samangke dereng katingal atos pundi ora bu ya kusik kusik Yai ojo sumengko atur liro Yai kok kaya wong deleming wong mendem analipun kakang durung ngetokke jago saka kasepan kuwi aja mbok sengguh pun kakang ki wedi aja Yai nanging satemene pun kakang isih ngiman marang Yai Kincoko supaya Yai patih gelemo ananimbang kang kanthi wening aja nganti getun ing tembe mburi Njoko nanimbang bab menapa Kakang Prabu ya nanimbang bab anggonmu nyuwun dianakake adon-adon jago iki lho mangke rumen Kakang Prabu mangke rumen. Kula kinten Kakang Prabu sampun boten kalipyan lampahan sabta candra kapengker. Duk rikalaning Prabu Susarma saka Trigarta. Bedah negara Wirata kanthi pawadan. Kanthi pawadan ngamar sekaring kedaton negari Wirata. Pulunanku Dyah Ayu Dewi Utari. Nalika semanten paduka paring dawuh dhateng kula tuwin Yai Rupa Kinca supados sirep negara Wirata kanthi nelukake Prabu Susarma ya Prabu Wasu Sarma ya ya pun kakang isih kelingan Yai wasana Ratu Trigarta kelakon mbok telukke lak mangkono to lha nggih menika lajeng Kakang Prabu paring bebungah dumateng kula. Sak sampunipun kula sampun lantun nyirep kraman nuntun nyuwun bebingah. Ingkang wujudipun tetinggalan ingkang seprono seprene negari Wirata dereng wonten
Negara Wirata dereng wonten tontonan ingkang kula suwun menika Kakang Prabu. Jernyatanipun paduka sampun minangkani napa ingkang dados panyuwun kula? Ya, ya, Yai, ya. Nanging nalika semono kuwi pun Kakang ora ngraita yen tontonan sing sira jaluk kuwi wujude adon-adon menungso kang bener-bener nerak pacak nerajang pager nerak pacak nerajang bebener tatanan negara Wirata Yayi. Coba gagasan ing ngatasé adu jago wae isih jeneng murang Toto Susilo. Lah kok iki pun Kakang malah lan Yayi Patih bakal nganakake adon-adon menungso. Coba gagasan, gagasan kincoko. Apa patut lakon kaya mangkene iki? Nuwun sewu, Prabu. Nuwun sewu. Babakan menika mboten kula pitang saking kamanungsan tuwin kasusilan. Nanging kula pitang saking kaprawiran. Ya sarta sabda Tama Brahmana Ratu. Lho, kepriye tegese? Sebab ingkang kula apen menika sanes sembarang tiyang nanging nanging Yayi Raja Mala ingkang tetela dadya beteng gedhug manggalaning kewuh Senopati Agung Negara Wirata. Ingkang kula ben menika manungsa dados pancen sengaja Yayi Raja Mala kula wetonaken wonten blabar waja janget jenengan. Ing pamrih kula badhe ngetingalaken kadigdayanipun ngibaraken guna kaprawiranipun. Ing wasana badhe nyembuh marang kawibawan paduka sarta nagara Wirata. Nagara Wirata prasasat alok marang jagat saisin. Iki lho Senopati Wirata ya bebau tengene Prabu Matswapati. Ayo, sapa kang wani nyamah negara Wirata? Raja Mala tandingmu. Loh, makaten kok Prabu. Dados Raja Mala ing kula dalaken blabar waja menika kula pitang saking bab kaprawiran sak Satriya minangka dadya bebetenging nagara. Ya, sak banjure ana tembung sabda Brahmana Ratu kepiye karepe? Sabdaning Brahmana pangandikaning ratu menika kedah sepisan dados bebasane kados tirta Kresna. Ingkang tumetes ing potro seta mboten kenging nguncat kedah lampan kok Prabu, kedah lampan. Yen abang ya abang, yen ijo ya ijo. Aja mencla-mencil blindra-blindri kaya banyu tumpang godhong senti. Kedah lampan. Paduka sampun paring sabda, paduka sampun paring palilah. Kula ngawontenaken aben saung menika kenging menapa sak mangke semulipun Kakang Prabu badhe nglincati sabda ingkang sampun kawedhar. Sabda ingkang sampun kawising lisan. Cukup. Duka yaya sinebe. Jajabang mawing wengis. Medhot padon ing latin netra kocak ngendak-ande krot-krot kanang waja saring jangga malatu-latu
yento sinabetno marang segedeng oh murup metu geni ini cup kencok ojo nerweteh tembungmu kencok ojo kedowo-dowo aturmu kencok dasar keporo nyoto yang teradon adon ikiwis ingsun lilani sejatine pun kakang isih ngeman marang jeneng siro kencok supaya gelem ngelimbang sarto nenimbang luwe disik nanging kencok semune kodrat us ora kena dinuwa dening wiradat ayo ya apa kang dadi sediamu tak ladeni njoko ngibaratke kowe sing dodol aku sing tuku piro regane bakal tak kenceng bakal tak bayar ora utang ora semol ayo ndi jagomu bakal tak bayar ana blabar waja janget cinen cang ala dalah ya ngaten kok Prabu rak ngaten lajeng benjang menapa aben sawung saged kawiwitan lan bundi sap sawung saking kasepuan kok dereng katingal nadyan colok lintang sambung ngobor orang ngenteni sesuk-esuk witino iki uga ingsun wiwit tiap ben aben jago leng-leng ing driya mangu-mangu mangungkan duan iman lenatan wakanen entang tulusa ong mengku sang dia utama mangkono Sri Narendra Wisnya halon rerepo Wisnya halon rerepo sampun kawiya sabda paduka Prabu senajan paduka sampun wedhar sabda nanging kula tingali dereng katingal jago kasepuan kuwi dudu perkaramu kincoko wis enggal tatanan blabar waja janget jinencang wanci bedut tengange jago kasepuan bakal ndak tokne medal ing blabar waja kincoko Thank you.
Ya telangening halang yuan aglar bantam muncar Inonera kekonang suram sorote tanpa jang kanduan reman arom arom ong lumrang kang sekar gadung nyuang sri gading rerengganing taman sari remarang ngisep sarining merengeng pindo pucining brahmana mangsa santi joyo joyo in seto sing kok gawa kuwi uang apa demit. Waduh, waduh, upomo demit tak kedep ke bola bali kok isih katon. Nanging upomo uang layo. Dedeke gede dhuwur ora lumrah. Sandang penganggone kaya wong alasan cawete ulang macan. Sabuke kulit ula tur ora manuh unggah ungguh. Ngadep ngarasan ngeratu kok ngadek ngayer-ngayer malang kadak lah iya sih to ora tepung karo toto kromo ingatate soan ngarasan ngeratu kok pentol
pentelang penteleng ngadek kaya tugu wajo tangane malang kadak brengose krugat kruget mripate menteleng kaya bandeng manteng aku ora kedep-kedep eh Sita mengkung gek-gek wong iki wong gendeng Sita Romo sewu-sewu ngaturaken tata wadono ing Kanjeng Rama Dewaji langkung rumiyin kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhap pepodo paduka Kanjeng Rama Prabu ya wis ingsun tampa Sita sapa sing mbok gawa kuwi lan saka ngendi Sita banjur arep mbok gawe apa mbok unggahke keraton Wirada kene Rama lari menika lari saking pejagalan putranipun Ki Jagal Walakas dene naminipun nenggih Joko Balawa ya Abilawa boten nama wokal Kanjeng Rama boten nate nguninga jalaran wiwit alit Bilawa ora tau sobo mah sabanipun namung wonten alas remenanipun namung gesang wonten wana Rama dene kewajibanipun sabiyantu Ki Walakas ambrek maisolan lembu tuwin pados kajeng wonten alas pramila duh Kanjeng Rama ingkang putra pun Sita ingkang nyunaken lubering pangaksama Rama ya kaya wis ora dadi apa layak slagane kaya ngono pancen wong alasan tibake maripate mencorong kaya mripate singa brengose trapang kaya ketunggeng waduh waduh pakulitane kumenclang kenceng kumenclang rambute diore gimbal modal madul nganti tekan wadidang wangune bocah kuwi ora tau jungkatan ning yen dak tamatke suwe-suwe kok ya bagus tak tamatne suwe-suwe saya bagus ya mung gandeng ora tau pepaes mula kebagusane ora kababar ya iya Sita banjur karep ngopo Bilawa kok suwanke mrene mongko budalmu sekawit ndak utus golek jago minangka tandinge pamanmu si Raja Mala. Kawula nuwun inggih Rama Prabu nalika semanten jibek bebek penggalih ingkang putra pantok pepuntoning tekad pepes pengajeng-ajeng kula Rama. Hangupadi sawung ingkang bobot timbangipun sami kalian paman Raja Mala. Kedadak dewa paring pepadhang lantaranipun abdi abdi paduka juru sapon peken ageng Wirada pun dwija kangka atur kuninga menawi wonten telatah pejagalan wonten Joko Tumaruna gagah ronggah ronggah inggih pun Bilawa menika Rama Prabu mila Bilawa minangka sawung kasepuan anandingi paman Raja Mala. Leng-leng indriya manggu-manggu. Mangungkon kanduan riman. Lirlino tanpa kanen. Ya jagat dewa Bathara. Baya bocah iki kang dadi sumilak ing pedhut kang nerangi negara Wirata. Ya Sita
sapi sungsung mubut capet jagalan iki ndak tompo banget andadekake lega. Legawane kias pun Rama Sita. Ledak dangune Joko Bilowo. Wah. Matswapati Ratu Gusti kono dawuh mopo? Loh. Lah kok ngoko Sita? Rak ya basa ngono. Aku ora bisa basa. Yen rembukan ana kene kudu basa. Ya wis. Aku tak mulih wae. Lho kepiye to? Tekane adoh-adoh kok kene mulih. Ya, ya wis yen kowe ora bisa basa, bisa mumung ngoko. Ndak keparengake nanging nganggo duga-duga ya Bilowo. Yo. Aku kok undang merinde. Kok kon ngopo? Apa bener kuwi anak iki jagal walakas? Yo bener. Panggaweanmu saben dinane apa, Bilowo? Panggawe aku ngrewangi bapakku golek kayu ning alas. Bleh kebolan sapi sarta ngleti daging. Rewangmu mbleh kebolan sapi. Lan raja kaya wong pira Bilowo? Aku ijen gak gawe rewang. Waduh, waduh, waduh. Apa bapakmu kira-kira bisa nyukupi daging sak praja Wirada? Bisa wae. Sebab kebo sapi cacah 100 tak beleh. Tak jagal, tak beleh banjur tak keleti dhewe. Ora nganti 2 jam wis rampung dadi daging resik. Banjur tak ponto-ponto bakul-bakul mung karin jumpuki bakane dhewe. Wah, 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 edian kowe Bilowo. Aku waras. Ora kadegdayanmu karusanmu kuwi lho sing ndak maksud. Bilowo, ono po. Wani kowe tak du perang. Yo wani, ayo kancamu ana pira? Lo. Kok seling surup to bocah iki? Bocah gedhe dhuwur mung seling surup. Tegese kowe dadi jagoku tak tandingke karo jago Kanoman. Yo kuwi si Raja Mala. Apa kira-kira kowe wani Bilowo? Sak lawase uripku Bilowo ora nate duwe wedi. Waton manggon ana bebener. Sopo wae ora tak wedeni ya mung Gusti kang akarya jagat. Gusti sing paring uripe Bilowo kuwi tak wedeni. Kaping pindhone wong tua lanang wadon kang dadi lantaran uripe Bilowo. Waduh, waduh, ya Bilowo, ya. Syukur, syukur Bilowo. Aja kesusu dhisik. Aja seneng-seneng dhisik. Jenajan to aku wani didu karo singa bareng begejil demit. Tanding karo sapa wae aku ali. Nanging kudu nonton papan panggonane nonton deleng. Kanggone apa? Kowe nganakake adon-adon iki aja mok mung kanggo seneng-seneng. Yen mbok nggo seneng-seneng aku wegah dadi jago. Nanging kosok baline
yen tontonan iki ana pigunane ana wigati marang negara Wirada. Munggahe karahayon Prabu Matswapati lan kamulyaning negaraku, aku saguh dadi jago. Samara pamring sukma inuk baya winah ya ing asepi sinempem talenging kalbu pambukaning warana. Walatala lakok mentes teman tembungmu bilawa, kowe ndak jarwani ya bilawa, adon-adon iki cethone mung wae kanggo sarana, kanggo sarana slamet lan orane negaramu rahayu, lan orane negaramu gumantung marang tandingmu, marang kridamu Bilawa. Para kawula negara Wirada mengko gumantung marang kridamu Blabar Waja Janget Cinencang. Yen kowe menang, yen kowe menang Bilawa, praja Wirada sarta jenenge ingsun tetep hanya Krowatri Lestari anggonku nggai dampar dento negara Wirada, nanging nanging kosok balini Bilawa, yen kowe nganti kalah ya wis mbuh dadine negara Wirada, mbuh dadine negara mulan kawula praja Wirada. Dor lakuning angin untur hanggraning arga gura-gurnita kagiri-giri umep kang coloni idi mangsah pati haratu gustiku kepiye Bilawa. Yo bareng aku krungu tembung waku krungu dawuhmu, yen adon-adon iki bakal gawe bejo cilakaning praja Wirada. Praja Wirada kawula lan Alindra gandeng aku ngrumangsani dadi kawula praja, dadi kawulamu, dadi warga Bayuwangga. Aku ngombe seger saka banyu-banyu sumbering praja Wirada. Aku mangan wareg saka ulu wetune negara Wirada. Ya Matswapati, aku saguh munggah Blabar Waja Janget Cinencang. Wae ladala ucapmu prasetyamu kang saguh ngrungkepi bumi Wirada. Wah koyo bengkah bengkau dadaku Bilawa. Bocah sarwa prasojo ning
ngono kok duwe adek-adek kang jejeg kang luhur. Jiwa kasatriane mentes. Wah, aja ngelem dhisik. Aku gah yen mbok lem lolo. Aja cugetan Bilawa, aja cugetan. Wong gedhe dhuwur kok cugetan. Kowe saguh tenan Bilawa. Yo. Saguh nanging ana syaraté. Syaraté apa? Tumulenggal ngaku ngaranana yen njaluk dhuwit. Njaluk dhuwit pirang kampil Mas Inten barelan pirang tenggok. Wis Bilawa enggal ngaranana. Yen kowe njaluk pangkat lan kalungguhan Madura apa sing mbok karepake? Matswapati Ratu Gustiku. Nggih. Aku ora butuh raja bondo-bondo donya. Aku ora butuh pangkat lan kalungguhan. Lah banjur kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk wong wedok sing ayu? Sinden-sinden ting tak jereng ngono kiwaku kuwi. Ya aku kabeh. Aku ora butuh wedokan. Banjur kowe njaluk apa Bilawa? Yo. Aku mung njaluk mengko sak jroning sedina sewengi kowe sak andahanmu sak keluargamu kabeh aja padha mangan nindra aja padha sesuka-suka parisuka dene pamriye supaya ngrewangi prihatinku dimen bisa nyembuh marang kekuatanku bisa unggul juritku kepiye saguh apa ora pala dala aja mung sedina sewengi Bilawa nadyan 40 dina 40 wengi bakal ndak wujudi awit. Totoane ora baen-baen. Negara lan kawula negara Wirada Bilawa. Yo matur suwun. Yen to sedina sewengi kuwi wae dudu apa-apa Bilawa. Dina iki go Bilawa. Sun bakal miwiti sesirih poso cegah darlawan guling pamrihe tak sembuke marang kekuatanmu Bilawa muga-muga lanang juritmu minangka bebeteng negara Wirada Bilawa. Kuntas kones terhina kau
Srikatot Yan Bratasena Kampuh Poleng Bang Bintolo Aji Sarirang Lotu Mangko Dekwo Simbara Joto Yen ngandika gumalegar kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lo maris bilawa aku mbak junjung mbak unggah ke duwek karep kang kepiye Bilawa aku dokno aku singunan aku wedi dhuwur Bilawa wah matswa pati ratu gustiku aku ngrumangsani aku ora bisa ndodhok mula kanthi cara mangkene iki aku ngaturke bekti punjung aku tanpa nono lan sawangen jagate Balawa isih jejeg apa wis doyong jagate Balawa menceng apa wis jejeg yen jagate Balawa men isih jejeg aku mulih nggawa kamenangan nanging Majwapati ratu gustiku yen jagate Balawa menceng wis aja ngarep-ngarep batin baliku waduh waduh Bilawa Bilawa bareng tak sawang kanthi pramana jati Bilawa ngadeg jejeg manter nyodo lanang tejamu Bilawa yo ndak pranggal bujo puji rahayu budhalo Bilawa tak sangoni bis teguh miluput lah slamet budhalo Bilawa cikro mangsa risang bayu siwi ratu mangkel manembah angler boyo ong tahap angler boyo mas kinimbang ongkal gunung ongkal gunung gunung setu setu bondo pati ong
jagat Dewa Batara. Iya. Ndak sawang mau. Bilawanding kluk kaya ana sumunar ing bathuke kaya apa? Ya. Muga-muga apa sing tak graita bisa kawujudan. Utara seta kawula wonten dawuh Rama. Kawula wonten dawuh Rama Dewaji. Iki kowe bocah sakloron ndak kekudang duwenana jiwa kasatrian kang kaya Bilawa iki mau. Ing atase bocah desa Sasa. Manggone ana gunung Nangnung. Nanging duwe jiwa kasatrian duwe greget kang utama tumrap negarane. Ya. Utara seta kowe aja golek kaca pangilon. Cukup Bilawa iki wae dadi pangilon. Utara nggih. Rama Prabu mugi ingkang putra tansah saged anyembadani menapa ingkang dados dawuh paduka. Ya. Utara lan kowe Wratsangka. Ndak kira ora ana dawuh meneh saka panjenengane Sun. Sira sakloron ndak utus sumadya. Tatanen blabar waja janget cinencang. Aja ana satru trubus kang nekani negara Wirata. Inggih ngastaken dawuh. Sabebyar katalika wau purna sabdaning Sang Katong Cigra Kundur Hang Datut Yak ngarsa tangkeping wuri. Kundurira Sang Srinata tansah reruntungan candrane.
Always rampok.